tak tire menungso kuwi mau siji lahir okay. loro jodho telu bali iki wis ana sing ngatur dhewe-dhewe. Nggih, nganti pegatan terus rabineh barang ngono memang yo, wis ana nek sing lah antarané wayang karo dalang nek nani kan wis tak wiwirni. Dingge lakon. Ya lakon manungsa siji antaranisijine kan ora beda, ora padha kok ora beda. Hmm. Nah, Mangkene urip nggih kene iki karo dalange di wayangne duwe lakon dhewe-dhewe. Wah, napa kadangan tiyang niku pengin gadah batin ingkang saged peka, ngoten lho Mbah. Mm -hmm. Enten napa-napa ngoten kraos. Ngene iku enten carane napa mboten? Yo enek ta, tapi bolak-baliko kanthi kan, laku ya Le. Saiki so, suwarane Mbahno sing ngomong ngene-ngene-ngene terus ditulis, diapalne lek like, ora enek lakone ya <laughs> tanpa karo guna. Wis dijelasne Mbah Buyut tinemune kanthi laku. pengen roh melek, oleh ke ngimpi yo, turu wo. oh hmm. contohnya kaya gini ya li sing melebih teko laku ni ngangin krem teki menungsong contoh, sampe saat ini setahunan kali nantan seret ngini kewis teko kono roh lepak ngga? terus, neh Wong kok ora iso ndrima karo kahanan pambriyane Sang Pencipta. Jane wis dikaii komplit ya lho, contoh sigil kanek nggih tangan kanek nggih ngene, kuping kanek nggih ngrungokne mripat kanek dingge Iki kanek nggih apa irung kanek dingge ngambu. Malah dituku utek pisan kanek nggih bedane salah karo bener. Janganlah diambil dari utek yang istilahnya bener kan ya, wisara kaya iki to. Gitu. Janganlah ngerti ya, orang perbuat, mau perbuat salah, ngerti ya. Ngerti ya. Nah, ini semua perbuatan yang tidak senono. iku kan yo juga dikenek diarani tulis tanpa papan to. Okay. Oh, lek like maling iki ngono kae, lek like sakandene konangan ngono kae terlanjur sampe nang penjara. Kuwi kan kegambaran gak ditulis to. Ya alam iki lek like ngomongi ngono-ngono kuwi Lah hubung sing diomongi karo Alam iki mau urung percaya. Lah terus nyatane maling setelah terjadi, oh iya ya tempo ini Lek kecekel nang penjara tenan lah, itu baru sadar nanti <tuh> <tuh> Mbak, nah kadang Yang anu gini, gini rencang-rencangnya kulau kan kata mbak Nek, yang mbak isi sanjangnya, wah asal ujian Ujungnya minggat, anak-anak etiko dirawat biamba gitu mm -hmm. nah, kadang waktu niku kan tasik direng sakit nambi ketatusan tulisan mekaten niku nggak mm -hmm. Mm -hmm. akhirnya puingo ngucai nggak pikirin dewi yoga dengan tiso stres nah, nah, uh... misalnya panjenengan juga nih nasihat kan? nah ingin aneh kan bah nogi yo ya ngomong tak tiri menungso ki mau si cilair okay. luru lu, lu, judo Terlalu bali iki wis ana eh, sing ngatur dhewe-dhewe. Hmm. Ya cara nu pegatan terus rabineh barang ngono memang wis. Lah eh, nek sing lah antarané wayang karo dalang nek nani kan wis sawiwir ni. lakon. Ya lakon manungsa siji antarané sijine kan ora beda, ora padha, ora beda. Hmm. Mangkane urip nggih kene iki karo dalange di wayangne duwe lakon diwi-diwi. Mangkane lek diterusne perbuatan sing ora pas, akhire kan kelakuan dadi tontonan. Hmm. Tapi lek ditune tuntuk lagu sing dalan bener, akhirnya iso keneh dadi tuntunan. Kan ngono ya. Berarti kados tiang jalur ya memang kedah atau satu sih ya, mbak soalnya sejati ini setiap tiang jalur ini kan naluri ini kan naluri pemburu pak iya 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 patus ya. terus patus terus ya, hmm. Nah, dan ini yang buatan sakit ngendali akan iso iso kelakuan ngoten ini aku nular dan gini anak anak butuh nih gini apa mbak iya jelas kesimpulannya mbak nomor kan paling utama imannya dulu Biyara sing agama budinya dulu. Budi pekertine nya dulu, baik diperbaiki. Mangkane budi pekerti itu kekayane nanti bisa iman. Berarti kudu ngerem saestu ya, Bang ya. Nah, ya mangkane ya wis karuan menungso urip ki <coughs> kena diaranine duwe nafsu papat sing tak omongne wingenane <coughs> kae. <kaya. coughs> ora oleh diperangi hmm. kan kae kan harus dikendalikan <coughs> lha sing mbok omong ning ngarep ni, jadi siapapun orang sing nganti keserakatan duwe utang-utangi oleh ora ora golek keseimbangan urung bisa ngisak-ngisakne salah sapa kuwi Eh, eh. Lah iya, mangane lek rung iso sandene wong tuku sepeda ya Le. Kekuatane 3000, 3000 ya jenenge sepeda to hmm. Gua yo sing anyar ora ketan kredit dilakoni. Sepeda anyar karo elek kuwi mau Le, lek dijejer ki ayang-ayange padha ya Le. Gak beda ya Le. Nggih nek ayang-ayange. Lah sing penting ngono kuwi padha. Ya jenenge ya padha sepeda ae. ngono mau makan kan tak omongne itu harus keseimbangan. Samubareng apa wae orang ora imbang ya rasakan sendiri. Oh. Ya di bidang apapun iki ya. ya uh -uh. Okay, okay. <coughs> Kadang enten tiang mantun nelampahan noten, Pak. Jenengane nopo? Uh, mengalami peristiwa kados ngoten niku napa mboten misale mantun lampah kok tiba-tiba selalu enten grojokan pengalaman pengetahuan pengetahuan baru pengetahuan baru niku nate napa mboten Mbak ora mboten gak pokoke ya sing nalika nang perjalanan sing tak ruwi ya sing tak omong niki le oh. G -g -g -g. Tapi g -g -g. enten toh tiang gadah pengetahuan tanpa guru niku enten toh nggih pengetahuan tanpa, tanpa guru. Moro-moro langsung dis, ngerti ngertos piambak, hmm. ngertos piambak. Kau tadi gula enten sih hmm. bang. Kui wiyo sejele penyusupannya Jim itu mel, pi, pitung menungso joroh pinter. <laughs> Jadi tidak hmm. bisa membedakan iki beneri sopo, karo iki beneri sopo, iki salah sopo, karo salah sopo kan itu aja. Enggak, enggak, enggak. Terus tapi udah wab. gembira, kan, bahagia kan? Bangga, Pak. Bang. Tapi ya, nek, tapi nih lele sing jalur kekuatannya sing jenengan ngomong ke, beh gak iso lera ojo aku. Oh. Kebanyakan itu. Okay, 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 Iso ojo aku, wah lah istilahnya. Lain sama perjalannya yang seperti Mbah itu. Nah, ngeten Mbah. Misalnya si A, hmm. si A ini merasa dibimbing sama sosok leluhurnya dulu yang telah meninggal. Mm Heeh. -hmm. nopo kenapa mm apa -hmm. niku mesti konsultasi ini kali leluhur ini niku. Aku arep dikengken ngene-ngene ngene piye oleh apa gak gitu. Si B, mm -hmm. si B iki nuruti rasa sinten ngene lebete jambak, rasa sejati, mm -hmm. sedulur sejati, mm -hmm. utawi guru sejati, mm -hmm. sing paling tepak sing bunti, Ya sing teko leluhur itu le, leluhur itu dulu perjalanannya benar ya boleh. Tidak masalah ya? Tidak masalah. Uh -uh. Apalagi kalau di ditelusuri se setiap ditan, ditekoni selalu benar-benar gak tahu enak salah uh -uh. harus bisa diteruskan oh gitu iya eh. iya yeah, iya yeah, yeah, yang yeah, yeah, paling yeah. pas ya oh. yang jenang ngomong ke iku, mau oh. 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 Oh, yuk, tapi ma memang ada lah ya makanya nah, cara dia diuji okay. <laughs> lek tahu salah berarti urung ngomong lo leh oh, Ngomong-ngomong Mbah Enok, gue gak tau salah. Betul, ya. Nah, iya, iya bos. Kan cetek tuh rasadu-rasadu. Hmm, hmm, hmm. Oh iya, penemu ni tiang ke benten-benten, gimana? Nah, iya, bedi-bedi. Hmm, hmm. Terus, enten apa no, mboten niki? Eee, uh, coro jawi mawa niki? Iya, bos. Mantra utawi rapalan utawi lelaku khusus didamel narik rezeki, kersane sing utang-utang wae lho beres. Enten nopo boten asline, Pak? Aku jujur ya, Le. Aku orang duwe lek ngono-ngono kuwi, Mbah. masuk akal no, iki. masuk akal yo kekuwatané Mbano nenuwunke. Terus uh, uh. akhirnya <coughs> mugyo. Lha tapi le, Gusti Allah ki mengendaki, ista ya, omong ni to ngarap Tidak ada yang tidak mungkin. Lek ngono ngono ki. Bukan nganggi. Ya, <laughs> ya, ya, ya tergantung anu lek bayi gak ngangi kui, gak ngangi kui lek bayi. Ya lek sandene dulu orang saya si ngomongi so ngono ngono kui ya wis beni. Kui okay, okay. bener kangi ni kono tole. Karena tidak wajib menyalahkan. Iya, yeah, iya. Yeah enten titipan gue loh, mm -hmm. tinggal gue letakkan bano, eh, dangu yang salang sal mbak, mm -hmm. nyun jenengan suka nih nasihat, supatus dan sakit rumah rumah, sakit rumah tangga, mm -hmm. soalnya tiang sembun, Di ini Betul Ya engkau kau nyambung nih oh. apa takon ini, terus ini, oh. jalu ini. Jaluk, nonton, nih, okay. nilai, nilai. Nah, yes. okay. golan nalika lantarane ya mbahno wong sebagai saksi kutuk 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 ya, oh, oh, gaya, gaya. Jadi istilahnya Mbak carane njenengan nggih, Mbah. Oh, no syukur muji-muji nggih. Do'ane ya. kekuatan apa-apa. Gak duwe ya tak dongane ya karo kepercayaane Mbahno Tunggal. Pekara uh, dituruti karo roh, aku gak duwe menang ya, Gak duwe menang. Mbah Noh intine ndongakne. Misale <laughs> ngeten, Mbah. Heeh. Mm -mm. Oh iki gore fotone bocahe gore tak garape kok mah mboten masuk akal. Ya lek nggo kono ya masuk akal lek mbok kono ya akal-akalan. <dok. laughs> akal-akalan lho. Nggih gitu, nggih nggih. Akal-akalan nggih, Mbah nggih. Eh uh, ya iya ya, ya Nah, niki sih yang paling penting niki damel putra wayah terus ini kok enten mbah kenapa keistimewaan hari kelahiran mbah ada ah, tolong jenengan jabarkan misalnya kelahiran iki pripun pripun ngerti oh, like mbah oleh wibiran ini gak pripun no duwe kepercayaan lek like tirakat iki ngenggeni dina hari kelahiran. Hmm. Karena apa punya kepercayaan hari hari lahir itu hari jadi. Ini lah, jadi nilai radadi gak lahir. Kejayaan iso saman teko ngomah nganti rene gimana kan kejayaan iso ngomong iso segala galanya itu kan kejayaan. Jadi gini ya, Jadi ini gunungekuasoge enek men menungso sing wis wujud sing kena diaral nialah wujud kedunungan kuwasa kuwasa mm heeh hmm. Wes contone mulai jenengan cara iso megahe kuasamu mbok go nanti ora enak sing nuntut to. Nggih. Ya kuasane wis mbok go nanti gelem kuwi mang. Hmm. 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 Tapi setelah wis kenggenan kuasa kita ingat kita harus ingat pada yang menguasai. mangkane kuwasa kang moho kuwasa kang kuwasa berarti nek kados misalnya, weton kemis pon iki biasane mboten mm. mboten wonten niku jenenge enggak enggak okay. ya lek kepengin cara tentrem rumah tanggane rezekine semulur lek pas dina kelahirane pasanana terus sandingane <coughs> termasuk jenang abang putih ah, pasrahe pasrahe pripun raga sukmo kuwe tak jak nyambut gawe iki opae kan ngarep mau kan wis tak jelasni <coughs> ya Le <coughs> raga ipe ibumu juditne raga ah. raga ipe bapak mujud ning sukmo dadine ni gemblinge yo ngene iki iso ora enak sedulur papat hmm. mangkane trap-trapane mbano lek sing wis podo rene Iki cinta kasihen sing wis wujud ki contone carane nyinta kasih <tuh> piye? Sak ndene jenengan mangan raga sukma ayo mangan, terus adus raga sukma ayo adus. Ya iki di, diajak. Mm -hmm. Kuwi jenenge cinta kasih mengakui. Ya secara islame gantine bismillah ngene lho Lek. Nggih nggih nggih. Ngono harus dibawa. Pasra niku wae sakmantune poso, Mbah. Nopo pripun? Iya, melek wis poso, poso. Sampun, sampun ngantos. Ah, uh -huh. terus sore, gambang sore ya. Okay. Lek pase ya jenang abang, jenang putih, jenang katul, terus karo kembang telon. Kembang telon. Ah. Uh. Niku wis niku sakmantune ni buka niku. Iya, ya diurung sak urunge buka iki pasra dhisik. Oh. Lah kon, berarti miwiti poso niku pas rariyen. Ora oh. lek arepe miwit beposo, lagi nggo lek sampean nikokne babakan iki Mulai adus iki enek cara cara niate iki enek, oh. ya. Okay, okay. Lek niati adus lek sing kangge poso ya lek okay. niate sing biasa iki raga sungno ayo adus, okay, ya. Nggih. Okay. Ayo mangan, ayo turu. Tapi lek niate arepe nggih ngejipasa aduse niate ingsun adus abadan abadi. Niate ingsun adus abadan abadi. Oh, la poso ya ngono. Niating ingsun poso amasani abadan abadi. Niating ingsun poso amasani abadan abadi. Oh, tapi lek kangge aduh sak bendinane raga <tuh>, raga karo sukma kuwi jenenge cinta kasih ngakuwi. Ko nah, atus. Rogo, rogo Sukmo ayo adus. Rogo ayo atus. Sukmo ayo adus. Rogo Sukmo ayo nang Banyuwangi. Lah nja, aku njaluk selamat. Lah lek megae Rogo Sukmo ayo nyambut gawe. Aja ah. gur ngono tok. Engko ora sida oleh oh. Aku aku ayo Rogo Sukmo ayo nyambut gawe golek duit. <laughs> nah <laughs> ya. Dadi <laughs> si ini aja aja nganti gur nyambut gawe tok. Nyambut gawe akhirnya naik nek sing ora dibayar karena salah omongnya dhewe <laughs> ya Le. Uh, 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 mangane aku kewis seknek diarani lek teko Allah sing wujit ki ya ya moho kuasa tapi ora kuwasa paham ya nggih e. sekedap bubure wau lho pasrah bubure niku lho jam pinten ya setelah sak ndene nganu ya sampean mulai poso jam 6 pagi okay. nanti pendak jam 6 pagi lek sore ya sampe sore kan namanya 24 yeah, iya, jam nah. Lha, setelah udah mencapai 24 jam ya sandingane sing tak omong niki yes, ye yes, hmm. mau ya sih pas sepene ngendi ya hmm. lek umpama pantes nggih latar ya oleh dadi nek gak menentukan harus di sini ya menjelang 24 jam niku iya ya ngono kuwi mau lah setelah wis pasrah <coughs> <coughs> yo gur simple raga sukma aku tak jak nyambut gawe iki opae lah yeah. nah, terus sampean ya buka mangan ngono ah. gitu lho Ya, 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 ya. Kuy weseng-weseng lakon, tahun-tahunan, bahno setiap dina nukla airani, sampe kapanpun, pule lakonnya laku langgeng, li. Oh... Saurungi Bali, kuy, panggah kuy. Dan dini, waraneh tiayani.